Mas Ardi. Oh iya, ini juga TikTok. sekedar klarifikasi bahwa duet Mas Ardi sama Niken ini bukan paksaan dari Pak Kangko, tetapi hanya sekedar hiburan untuk menghibur para fans Arni Lovers. Arni Lovers ya. Arni ki Ardi Niken ngono. Ya. Lek karo kowe dadi anu. Cekni. Aja ngono dadi Niken picek minggo malah. Kadang kan Niken uncek. Ya, ayo Mas Ardi, diaturi gen marem para netizen semuanya saja. Mas Ardi kula anggap Mas kok ya, Bang. Mas ya. Dianggap Mas, dianggap kakak ya? Iya, dianggap kakak. Ya Mas Ardi. Ya, jangan disupati apa? Ayo Mas Ardi. Wi nanu kok wi. Ya, kaya ajar kendel, Cah. Anu sapa jenenge Cak? Iki kek Niken Salindri iki amanah dari Mbak utawa Bulis Maksum yang ada di Den Haag Belanda. Oh, Bulis. Sing 500 kon ngewehne Niken Salindri, sing 500 kon ngewehne Ardi mau wis tak wehne. Oh, nggih. Sing nembe ulang tahun mugi panjang yuswa Ibu Lis. Nah, ki amanah saking Bulis. Saka Denmark. Ya, ndang omong-omongan sik cah loro. Kuwi khusus kanggo sliramu. Ini buat aku. Buat kamu Mas Ardi sudah tadi 500.000 sudah. Kok ndak kamu titipkan aku toh? Dititip ke Pak Kangko tadi. Loh, jare wis dikane kamu ae. Ya tadi kamu belum datang kok. Katane uangmu kan juga uangku toh. Calone. Uangmu juga uangku ya. Sekian lama tidak bertemu di pagelaran. Sekian lama kita tidak bertemu. Apakah kamu kangen denganku? Iya no. Wah, ini netizen iso gulung kuming iki mangane karpet. Anu ijol mix sik, ngomong ra cetono kene. Sing banget iki suarane kok. Ya ora wis banget. Iki sapa tak kijane? Aku Kerusu ya. Aku adine Ardi. Ora mungkin, Mas ganteng kok adine kaya wah, sombenen gede yo ngene iki santai wae ya. Iki berarti jek masa pertumbuhan iki. Masa pertumbuhan gede ku yo sing ngene iki. Madhepmu rono rasa madhep ning aku. Ya. Nah. Ki arep duet apa iki lagu apa? Mau nyanyi lagu apa? Lagu apa? Nah, ya. Wah. Iya. Karo bapake. Katanya kamu lagi fokus itu ya kuliah ya? Iya, mau melanjutkan S2. Ya, minta doane yo. Ya. Di dalam sujudku selalu kamu yang aku doakan. Gogrok di Ardi. Ya. Apa lagunya? Atas rekomendasi Pak Kangko disuruh apa? Pak? Anu, sumbang apa sih? Apa? Lere-lere sumbang sih Mas. Oh iya. Awak jenenge kae lali. Pujaning sih. Emang kamu sudah bisa lagu itu? Loh, aku tak rewangi ngapalke lho. Wah. Mok rewangi ngapane demi sapa? Demi duet kali Mbak Niken. Wah. Kok Mbak toh? Ini tak jeni ini. Nggih. Ya. Ya, lagune Pujaning sih. Nggih. Coba diaturke ya lagune. Iki untuk salam saka ibumu, Nduk, Ken. Sinten? Ya ibumu to sing lairke awakmu to iki lho WA karo Pak Kangko. Mama Wiwin. Mama Wiwin. Apa, Pak? Ya iki. Masa WA? Lah niki WA-ne. Ha iki WA. Pak, WA apa, Pak? Salam kanggo anak wedok Niken Salindri Pak Kangko. Semoga sehat selalu dan selalu sehat walafiat untuk menembus batas dan melestarikan budaya. Amin. Lah karo Mas Ardi ora salam ke to, Mah? Iya aja kesel-kesel nduk Ken kok bar iki awakmu kon leren sik kok ganti sinden liyane. Nggih, Pak. Mergo bacutan terus awakmu ora tau leren. Nggih, mengke gara-garane halus-halusan ya, Pak. Halus-halusan gara-gara. Ya. Yo coba Pujaning sih. Yo, kayak apa? Musiknya coba karo gamelan. Ya. Nggih, Sugeng midhangetaken anu Mbak Wiwin, mamae Niken Salindri. Ya, sehat selalu semua. Nadane, Pak, nadane, Pak. Nadane yo coba nadane. Ya digambyang. Oh iya. Aja nyawang buri. Wah, Ardi ketek malu-malu. Nyawang buri kok denda 50.000. Ya.
rodok leren sih. Wah, elok-elok iki mesra banget iki lagi iki. Mesra piye? Ekspresine mesra banget. Oh iya. Ardi ki nyanyi kaya wong adan ae lho. Gak kupinge tutupi ngene ae. Kowe kok ngopo dadak malu-malu anjing barang lho. Kucing kok anjing. Alah padha kewane lho. Yes, muga-muga jodoh lah. Yes, satu kali lagi tembangnya ya Mas Unjar. Oke, niki ugi Mas Bowo sampun kepareng kondur. Oh nggih. Nggih, nderekaken kondur. Nggih.